Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu rafi'atu an Abi Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu. Az-zulumatu khamsun was-suruju laha khamsun. Ute makalah kang kaping papat iku an Abi Bakrin Siddiq sange Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Dawe az-zulumatu khamsun utawi barang-barang sing mari peteng mari gelap iku khamsun ana 5. Minal asya'i sang boro-boro perkara. Kegelapan niku ana 5. Wasuruju te pira-pira penerangan to lampu bidomateni klan domah loro as-suruju. Jam usirajin jame lafat sirat. Utawi pira-pira lampu penerang laha maring dulumat ya khamsun ku 5. Minas sifati sing pira-pira sifat. Siji hubbud dunya iku zulmatun te seneng donya iku zulmatun iku mari peteng. Li'anna hubbad dunya yuki iso numibakna apa hubbad dunya fi syubhati ing dalam pira-pira barang sing ora jelas subhat. Suma fil makruhati mongko nuli numibakna ning barang-barang sing makruh. Bar makruh suma fil muharramati mongko nuli numibakna ing barang-barang sing haram. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Utawi seneng donya iku rasul kuli khoyati niku kepalane utawa punjere saben-saben kesalahan. Kesalahan apa wae mesti dimulai saka seneng donya. Rawang riwayat hadis sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi Anil Hasan Al-Basri sang Hasan Basri. Qala dawu sapa Al-Ghazali Imam Ghazali wa kama annahu balan kaya sak temene seneng donya rasul kuli khotiatin. Dadi kepalane saben-saben kesalahan. Fabuhduha mongko te gedeng donya rok sukuli hasanaten iku pangkal to kepalane saben-saben kaapian. Wasiraju te kang madangi laha maring donya to zulmatid dunya petenge donya sing madangi apa at-taqwa iku takwa. Ikhtirazu te sejogo bitaatillah iklan taat Allah njogo an uqubati sanging siksane Allah. Ruwiyat dan riwayat nopo annahu sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Nabi innaka lam tadak sean. Innaka sak temene sira lam tadak ora ninggal sira sean ing perkara. Kowe ora ninggal sesuatu ittika Allahi krana wedine Allah taala illa ataka kecuali paring sapa wa ka ing sira khairon ing sing luwih apik minuh dimangsa. Kamu tidak meninggalkan maksiat sing cara zahir enak kecuali nanti diganti Allah sesuatu sing lebih enak luwih apik. Rawang riwayat nang hadis sapa Imam Ahmad wa Nasai lan Nasai. Wa dzambu te dosa zulmatun peteng. Wasiraju te sing menerangi utawa sing lampu nglamponi lagu maring adzambi wa batu tobat. Riwayat nopo ana sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi innal abda satune kawula. Idza akhta analikane salah sapa abd khotiatan klan salah pisan nukitat mongko den capno. Fihi qalbi ing dalam atine abd apa nuktatun apa cap utawa bekas ya bekas to cap ya sami sauda ingkang ireng. Ketika seseorang maksiat itu pasti terpatri ada hitam-hitam di hatinya. Fa idza huwa muqanalikanu te wong munazaa iku mencabut sapa wong. Wastaghfar lan istighfar sapa man wa tabalan tobat sapa man. Sokula mengko dadi bersih apa kalbu atine man. Ning ngangge kof jenenge sokula mengko dadi bersih apa kalbu atine man. Wa in ada lamun bali sapa man sida mengko den tambah napa fi ing dalam nuktah apa fi ing dalam nuktah hatta ta'luwa sehingga dadi mayoritas sapa nuktah ala qalbihi ing dalam atine wong. Jadi ketika dia terus maksiat maka bekas kehitaman itu menjadi mayoritas mendominasi hatinya. Nah mendominasi bahwa iki ku arronu sing dikersano arron. Arron iku manane napa ya? Kiai kuna nak manane nglindhih, maksudnya mriki arrono iku dadi napa? Tayang sing ndadekno enggak sensitif, enggak peka, enggak berfungsi lah. Ati sing mestinya dadi kaca benggala, dadi mirah itu enggak berfungsi kok ala dikang. Ndak karo kang nyebut ing lati sapa Allah taala wa taala kalla bal rona ala qulubihim ma kan yaksibun. Kalla tenan. Mesti tenan nek wong kafir kelakuane ngono. Ono semanane kalla aja nglakoni barang sing elek. Wae kalah teng Quran niku kalih. Balrona balik ngalahno ala kulubi mengatasi atine wong akeh apa ma perkara kanu kang ana sapa wong akeh yaksibuna iku nglakoni sapa wong akeh. Rawang riwayat hadis sapa Imam Ahmad wa Tirmidzi wa Ibnu Majah wa Nasai wa Ibnu Hibban wal Hakim.
Wal qabru te kang aran kuburan ya dzulmatun ku peteng. Wasiraju te lampu lagu maring kuburan iku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ruwiya den ruwiya ta ana sak temen Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi inna wa sak temen wa ta'ala harrama. Iku ngaramno sapa wa ta'ala lan nari ngatasé neraka apa ngaramno mangko la ilaha illallah. Yap tagi kang goleki sapa man biya kelan la ilaha illallah wajah wa ing ridane Allah. Ingat riwayat hadis Al Bukhari wa Muslimun. Wa ruwiya annahu qala man qala la ilaha illallah mukhlishan dakhala al jannah. Mandi sapane wong kala ngucap sapa man la ilaha illallah mukhlishan hal ikhlas. Oleh nglafadzno pancen ikhlas dakhala mongko manjing sapa man al jannah ing swarga. Qalu ya Rasulullah fama ikhlasu. Fama mongko iku te apa ikhlasu ing ikhlasno la ilaha illallah qol dawuh sapa Nabi antah juzakum. Ing yen to menghalangi apa la ilaha illallah antah juzah. Yen to menghalangi apa la ilaha illallah kumeng sira kabeh ngalang-alangi angkul lima sang saben-saben perkara harama kang ngarepno sapa Allah alaikum ngatasi sira kabeh. Jadi maknane ikhlas itu la ilaha illallah itu telah sukses menghambat kamu dari semua yang diharamkan Allah. Maknane dadi pengekang sangka maksiat. Nah wis nglafatno ngono berarti ikhlas. Rawahu ngewatan hadis sebal khotimah khotim. Ila dindawno pengene sabat wasya auti pitu pira-pira perkara tunawiru iku iso madangi apa sabat asya al kubur ing kuburan. Ada 7 hal sing dadekno kuburan iku padang awaluha al ikhlas fil ibadah. Uti kawitane sabat iku al ikhlas fil ibadah ing dalem ibadah wasani kubirul walidain ngapi wong tuwa loro. Wasalis silaturahim wa roba iku alla yudia. Ento ora nyanyana sapa wong umrohu ing umure wong fil maksiat ing dalem maksiat wal khamis wa la yatabi ento ora anut sapa wong hawa ing hawa nafsune man wasati sute kang kaping 6 iku ayat cita-cita ento tenanan sapa man fit taat ing dalem taat wasabe iku ayub sira ento ngekenge kono sapa man dikrawuh eling Allah wal akhiratu ta akhirat zulmatun ya peteng aili kasratil ahwali krana ake prahara wasiraju te sing madangi lah maring akhirat utawa zulmatil akhirat wal amali sholihu ngamal saleh. Ruwiyat dan riwayat napa ana sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi. Inna wa sak temene wa yuhibbu seneng sapa wa taala ayyuk khoda. Enyen to den lakoni apa biru khosi kelawan rukhsah pangeran. Ayyuk khoda enyen to den lakoni apa biru khosi kelawan kemurahan-kemurahane pangeran. Kama yuhibbu kaya oleh seneng sapa wa taala ayyuk khoda ento den lakoni apa bi azaimihi kelawan ketentuan pokok-pokoke pangeran utawa kewajiban-kewajibane pangeran. Inna wa sa'atamna wa ta'ala ba'atha ngutus sapa wa ta'ala ingsun bil hanifiyah iklan agama sing hanifiyah sing condong menghindari barang batil menuju barang hak. Wa hanifiyah itu selalu berkecenderungan benar itu jenis hanifah asam hati kang gampang rupane dini Ibrahim agamane Nabi Ibrahim rawang wonten hadis sewalas Ibnu Asakir Waruwiyalan tinwat napa ana sak-temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi addu al azaima adu nglakoni ya sira kabeh al-azaima ing barang-barang sing pokok, sing wajib. Waqbalu lan nampa sira kabeh ar-rukhsata ing kemurahane pangeran. Nek sing ora wajib ya kadang-kadang tinggal, aja lakoni terus. Wada'u lan ninggalno sira kabeh anasa ing manusa umbarno. Faqat kufi itu mongko teman-teman den cukupi sira kabeh gumean Rawahul Khatib. Riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi malam yakbal rukhsata Allah. Mante sapane wong lam yakbal ora nampa sapa man rukhsata Allah ing rukhsah Allah. Orang yang tidak nerima rukhsahnya Allah Ta'ala. Jadi orang wajib-wajib dilakoni terus kadang-kadang mergo dadi identitas isin ninggal. Kalau wong biasa puasa Senin Kamis saking terkenal puasa Senin Kamis sampai muka napa isin. Iku dosane kok Gunung Arafah. Wis hadis iki apa lho engko wis ra puasa Senin Kamis. Jadi ala kenapa ora puasa Senin Kamis nampa rukhsah pengiran niku ora nampa jenenge gak nglakoni. Karena mengkawana iku ali ngatasi mamlat ismi yang disapa mislu jibali Arafah iku kaya gunung Arafah. Jadi pangeran yo aneh sing apik to. Jadi misalnya ana wong maca Quran kok yakin ra di sepuro iku dianggap ngenyek Quran. Wong wukuf ning Arafah kok nyangka dosane ra di sepuro dianggap ngenyek pangeran. Mangane ana wong wali iku mergo ndablek. Dene wong ndablek ra wali iku goblok-gobloke wong. Jadi ke daftar wali lewat jalur napa? Tapi potongannya ya tetap wali, jenis serabakan. Jadi wali ini gampang. Jadi ini kok ada jadi wali, wis bejane wong. Enggak tak terang no, carane jadi wali. Sing gampang-gampang ya. Nak, mau bar Ramadan tak delok wis masuk tau urung. Nah ora tak sidang no.
Ya, dadi kan ora dadi wali usul ning pengadilan kudu dimenangno. Rawahu ngrawat hadis sapa Imam Ahmad. Wasiratu te syarat iku dumatun, wasiratu tawi siratal mustaqim dulmatun peteng. Wasiratu te dalan lagu maring sirat wal yaqinu yakin. Wa te kang yakin tahqiqu tasdiki ku benerno barang sing tasdik. Tahqiqu tasdiki iku tahqiq dalam benerno. Maksudnya kamu punya otoritas pemikiran yang akurat. Kanggo benerno bil ghaibi lan barang ghaib. Niki sing dadi ibadah kula nganti ketemu pangerane. Tahqiqu tasdiki iku duwe akurasi benerno. Bil ghaibi lan barang ghaib. Carane bi izalati kulli ghaibin kelawan ngilangno saben-saben sing dadekno kemamangan. Bi izalati kulli ghaibin kelawan ngilangno saben-saben barang sing dadekno kemamangan. Pun kula baleni saking awal wal maqalatur rabi'ah kula terangno ya. An-Nabi Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu dawe adzulumatu khamsun. Dawe Abu Bakar kegelapan itu ada 5. Mergo Abu Bakar wong saleh, nek kegelapan yo luwih akeh. Dadi ora pati apal nek jumlahe akeh ora pati apal. Roe muk pira? 5. Nah, zaman akhir ora trimo 5 ribuan napa? Nomor 1 hubud dunya. Seneng dunya. Senang dunia macam-macam, senang pangkat, senang apa saja yang tidak mengantarkan ke akhirat. Iku darani napa? Dunia atau apa saja yang murahan iku darani dunia. Kalau terangno definisi dunia, dunia kata dana ya dunuan. Ana sing ulama nasrib sangka dania terus ditakhfif hamzah dadi daniah terus ditakhfif hamzah dadi ya daniyah terus ngikuti wazan fu'la jadi dunya. Jadi anggar barang sing hina iku jenenge napa? Dunya. Utawa barang sing dekat iku jenenge dunya. Mergo maknane dunya iku saiki, dana iku maknane dekat. Akhirat nanti. Srungokno wae kok kowe suwe-suwe paham. Sehingga sesuatu yang tidak murahan kayak sujud, kayak sedekah, kayak ngaji iku ora dunya. Ini kesaksian akhirat. Sehingga ketika Ibnu Khaldun itu Allah itu ngeritik dunia ya yang perlu dikritik. Bahkan kadang akhirat pun dikritik pangeran, swarga pun kadang dikritik pangeran. Nak wayai perlu dikritik karena ada konteksnya. Ada apa? Konteksnya. Misalnya begini. Saya punya kitab namanya Khilyatul Auliya atau Baqatul Asfiya. Saya sampai sekarang belajar kitab itu terus. Ini sekitar 14 jilid. Ini kitab indukan Ihya. Saya berkali-kali ngomong di mana-mana. Imam Ghazali dalam hal manaqibul akhyar, sejarah orang-orang pilihan itu nginduk kitab nama Khilyatul Auliya itu 14 jilid. Dalam ilmu tasawuf beliau nginduk kitab jenis Qutil Qulub, ini karangan Abu Thalib Al-Makki. Dalam fikih tentu beliau nginduk gurunya Imam Haromen. Dan memang kitab itu harus nginduk, kalau tidak namanya mukhtarik, bikin-bikin. Memang syaratnya ulama harus muttabi, dia hanya pengikut, tidak boleh kreasi. Kalau kreasi namanya bid'ah, bid'ah. Kalau terang, di situ ada cerita ada seorang sufi bodoh ngeritik dunia entek ngamal. Dunia wis ora ono benere, dunia iku nggon batang, pokoke dunia iku jifah batang. Sing berebut batang ya siap-siap rebutan mbek asu, pokoke ngomong wis tok ndi-ndi. Sayyidina Umar itu agak tersinggung dengan makalahnya orang sufi yang bodoh ini. Ya, rata-rata orang sufi memang bodoh. Kecuali gelem ngaji fikih. Setelah ngomong ngalor ngidul dunia ku swelek terus dekne biasa lah wong sufi terus milah dhewean terus orang lakoni popo, ngerti-ngerti lesu, kok mangan wae lesu, orang sufi kan gitu. Singkat cerita terus Umar agak marah tapi beliau masih bisa mengendalikan diri terus kata beliau, "Sal sayyidah, sal hadas sayyid." Kamu tanya hadas sayyid, maksudnya sayyid dalam bahasa dulu itu ya orang terhormat. Dalam bahasa zaman era itu maknanya sayyid itu masih apa? Sadat maksudnya bukan Habib, bukan. Kalau dalam bahasa Arab dulu itu memang kalau Habib itu ya Nabi, kalau Sayyid Sadatus Sufia itu belum pasti maknanya apa? Habib ya, tokoh-tokoh yang diikuti dalam apa? Makalahnya, dalam apa? Makalahnya. Terus kata Ubay bin Ka'ab, dan ini menurut saya benar sekali dan kamu harus mengikuti Ubay bin Ka'ab. Dia adalah termasuk 6 sahabat yang dipuji Nabi min ahlil Quran apa? Yang dipuji Nabi min ahlil apa? Quran. Kata Ubay bin Ka'ab, lalu Anda masuk surga karena apa? Lalu Anda masuk neraka karena apa? Lalu Anda dapat ridho Allah karena apa?
Kamu itu bisa masuk surga lihadidar karena kenangan di rumah ini, maksudnya karena dunia ini, karena sujud kamu, karena kebaikan kamu itu di mana? Allah mereferensi amal kamu ya di dunia ini. Kamu masuk surga karena sujud kamu di dunia ini, nanti masuk neraka karena keangkuhan kamu di dunia ini. Fahadi dunya mi'yar, dunia ini adalah takaran. Semua referensi Tuhan tentang akhirat itu merujuk kelakuan kita apa? Di dunia. Sehingga kalau kamu masuk surga selamanya lama, itu ya karena kebaikan kamu di dunia. Maka jangan kritik dunia ini, karena dunia itu mahalu sujudika, mahalu ruku'ika, mahalu wah dia marah-marah. Sehingga semenjak itu kata Ibnu Khaldun, orang tahu dunia yang dikritik adalah dari madatul kalimat dani'ah, suatu yang murahan, apa? Yang murahan. Sehingga kalau misalnya orientasinya itu kebesaran li'ilai kalimatillah, maka itu tidak termasuk dunia. Dan yang suasananya akhirat tapi motifnya adalah kasal, kemalasan, itu yang benar-benar dunia. Makanya Imam Syafi'i sering kritik tasawuf itu sampai ussisati tasawuf alal kasal. Ilmu tasawuf itu basisnya itu karena pemalas. Karena tadi misalnya begini, ini contoh paling gampang. Zaid itu di daerah pinggiran di mana Islam itu minoritas. Terus dia ingin kaya raya supaya bisa bikin masjid atau bikin komunitas Islam, atau dia ingin jabat jadi lurah supaya nggak ada pelarangan orang sholat karena dia yang punya otoritas bikin aturan. Atau kalau mungkin skup lebih besar, dia ingin jadi bupati supaya daerah situ familiar dengan Islam karena pejabatnya muslim. Itu tidak dunia karena semua orientasinya untuk mengawal sujud, mengawal kebenaran. Tapi kalau kamu di daerah pinggiran kemudian milih dhewean kabeh kersane pangeran, sithik-sithik kersane pangeran, terus kamu meninggalkan aktivitas dakwah, itu yang dunia karena motivasi kamu adalah al-kasal, males dari mewarnai buminya Allah ini dengan sujud. Ini yang banyak orang sufi salah paham. Makanya orang sufi harus ngaji fikih. Bendekne roh dielingno wong alim, wong fikih nak kitmanul ilmi ku haram. Kitmanul ilmi haram. Menyimpan ilmu itu haram. Tidak memberi kontribusi dalam proses orang sujud adalah haram. Tidak memberi pencerahan pada umatnya Nabi adalah haram. Menikmati keasikan eling pangeran dewi adalah haram. Dia harus diingatkan gitu terus. Kalau enggak, itu bahaya bagi agama ini. Makanya dulu itu enggak ada orang sufi yang enggak ngaji ulama fikih. Sekarang kebalikan, malah wong sufi darani fikih mau kulit dekne wis tok hakikat sembrono. Oh tak tobat nonton nang ketemu aku. Itu bahaya, paham seperti itu tuh bahaya. Karena sekarang itu sufi itu jadi identitas kesalehan. Jadi yang rumah kome sufi koyo-koyo sak dhuwure ahli napa? Fikih. Itu bahaya. Karena tadi sufi itu akan ngeritik dunia sepedas-pedasnya. Kemudian ujung-ujungnya meninggalkan dunia, kemudian happy-happy asik pangeran dhewean dan membiarkan umatnya Nabi ini berserakan kemana-mana, tidak terlibat sama sekali, tidak memberi kontribusi sama sekali. Kalau bahasa gampangannya orang gelem amar ma'ruf, gak gelem nahi mungkar. Tapi bahasa amar ma'ruf nahi mungkar kan saiki dadi gerakan ekstrim. Makanya ora tak bahasa amar tidak peduli, tidak mulang. Mergo saiki bahasa saiki repot terus. Paham, ini penting kalau terang. Jadi kalau baleni malih ya. Sing dimaksud dunya ketika dikritik pangeran iku dunya sing sangka kata dani'ah, sesuatu sing murahan, sing enteng, sing nafsu. Iku jenenge napa? Dunya napa? Dunya. Tapi ketika sesuatu itu baik dan mengarah kepada Allah, iki jenenge dunya iki masru'atul akhirah. Maka dunya itu di dua status napa? Siji masru'atul akhirah. Dan ini status yang harus kita pakai. Makanya kata Imam Ghazali itu, kowe nak randi duwe sak penat-penate urip terus merasa enggak punya kenikmatan, datang saja ke kuburan dan yakinlah semua yang sedang mati keinginannya hanya satu, ingin kembali di dunia dan memperbaiki amal-amalnya. Berarti dunia adalah segala-galanya bagi orang yang sudah mati. Ya, orang yang sudah mati itu cita-citanya satu, la'alli arji, semoga kita kembali ke dunia. Untuk apa? Untuk membenahi semua kesalahan yang pernah dilakukan zaman ning dunia. Terus kamu ingat, fa'ana fid dunya, ya Allah alhamdulillah sekarang masih saya di dunia. Artinya saya punya satu kesempatan yang diinginkan semua orang yang sudah mati di seluruh dunia. Lalu malah wali anu surip malah kepengen nang mati. Saking kakean kasus, napa? Kakean apa? Kakean kasus.
Makanya di sini sirinya para rasul, para nabi itu sering donga Allahumma tawil umrona, sehingga banyak orang soleh mendoa supaya panjang apa? Umur. Itu karena pas itu yang hadir adalah dunia dengan makna masyru'atul akhirah. Tapi ada juga wali dan nabi kadang-kadang donga, ya Allah, jika sebaiknya saya mati, mati saja. Itu ketika tergambar dunia yang sudah murahan, yang sudah arogan, yang sudah tidak jelas. Maka dunia ini punya dua status sekaligus. Jika prospek bagi Anda untuk masyru'atul akhirah, maka nikmati senikmat-nikmatnya. Tapi jika bagi Anda ini sudah menjadi ladang maksiat apa-apa, maka jadikan dunia ini tempat tobat. Karena akhirat itu nggak ada apa-apanya dibanding dunia. Jadi akhirat itu hanya mereferensi dunia, apa? Mereferensi dunia. Ini penting kula aturno. Kadang-kadang sufi kemudian goblok ora iso ngaji. Dia nganggep dunia sampai akhirat itu penting akhirat, tapi cara maknaninya salah. Lho kowe nganti ning akhirat mlebu swarga itu karena apa coba? Amal zaman di mana? Di dunia. Berarti penting mana dunia sama akhirat? Penting dunia karena akhirat mau efek, apa? Efek dunia ini yang pokok. Apa dunia ini yang pokok. Kalau Allah kan cara ngendikan tidak seperti itu. Allah cara ngendikan gini loh. Akhirat, maksudnya walal akhiratu khairul laka minal ula gini. Sesuatu yang berorientasi akhirat dan kemudian menjadikan kamu nyaman di akhirat itu khairul laka minal ula, itu lebih baik ketimbang dunia. Ora kok kowe nak ning dunia nak sepemelek ning akhirat apik ora ngarang ngono, nak ning dunia melek ning akhirat luwih parah. Kayak mlaratem cek ngene iki kan. Tapi kan cek iso ngopi, cek iso mangan tengkleng. Coba ning akhirat gak iso blas, dunyel-unyel malaikat ngawur. Gayamu bareng melarat terus ning dunia lara lah nak ning akhirat penak. Aku yakin ora luwih lara. Tak jamin. Ngeraine kan ketara nak keliru omongan aku ning donya lara lah sementing nek akhirat penak itu ndak bisa. Kowe nyifati donya nggon lara iku serapati ridho mbek pangeran. Berarti kowe dikai iso ngopi ra syukur, dikai iso mangan ra syukur, anane nyifati donya lara. Berarti rapati ridho mbek pangeran. Malah dibles-blesno sebenarnya. Pemenang nak pengurus akhirate aku tak tekek. Cuma aku lho pengurus mbok ora sok ben. Saya gak ada rencana daftar jadi panitia apa akhirat.